aku tahu tiga iwak layur sama ini gede ini loro gak masuk ya, di temen ada masuk ya masuknya murah ya buat besi wapi ya wuuuh gak apa ini, kebawa-bawa hah? Layur kuning mana ya? Mbak udah ngerti ya tiga iwak kesepitan kira oleh kuning ini gak lagi kira ada ngomong sih tapi kuning kami perasaan warnanya padha bae putih. Oh. Apane sing kuning? Siripe. Padha bae. Anune bentuke beda. Anu sing kuning iku sangar ya. Lincip-lincip ngono. Tapi bundul aja rek. Oh. Padha ambek iwak bundul aku bundul apa? Yang iku enak iwak iki. Oleh kuning kan Malang. Adon. Gerane ne pancen. Ah. Ya lah yang kali bae. Ngono ya tangan rusak iki. Duh, perlu diyupkan ini guys. Rusak tangan ini. Hujan datang. Tangannya di sampai rusak ya. Itu sarungan tangan, selontongan. Wis selontongan iki, Gus. Singkaret, singkaret. Iya, itu kira itu. Selontongi motor, motor. Nanti campur, pertama sih biasa karet. Ya. Karet toh. Jadi ini yo, karet di sini. Dari karet terus biasa. Tapi enggak mantap. Ganjet kan glowing. Apa jenenge iku mau jaya-jaya? Andika Jaya. Iku jatuh-jatuh ngono lho. Jatuh-jatuh yo. Oh, ana carane iku gelis waras. Apa? Dikum banyu kunir. Gotok iki banyu ngono. Kunire wirisi wis. Banget iki anu. Kok nong ngene angkat-angkat kuku. Yo, gelis ngapal lho. Balik mana teman? Aku biyen sik mindang yo tipis tanganku. Kan tipis kan kandul ya. Kandul. Duh. Iku tutukan jatuh-jatuh iku. Cene ngapal. Aku biyen tipis. Tanganku kena apa? Maos ta mindang maos lek gak salah. Tipis ya. Kumi kunir bendino kandel dhewe. Kira-kira terus dia kesel karena
Coklat iku gatel-gatel ya apa ngono ya? Tahu lek. Iya, tahu. Nyut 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 gatel pisan. Iki koyo kena iwak manyung ngono ceritane. Nah, manyung ora kena tapi ini kan ngono. Bisa. Tahu ya? Kok kayak ono kelipe seperti ireng yuk. Dono kelipe gue sering ditabrak gue. Gak ketok kan? Iku. Iya. Ono. Maksudnya lek bengi kan gak ketok cepet. Peteng ngono. Moro tabrak apa lek apa? Kote bareng gak ketok lah kan. Iya. Pokoke kelipe iku wis. Dole putih kan sing ketok galer-galer ngono. Wong kapal gedene aku gak ketok. Hahaha. Kapal kan dari ketok. Oh, sepit ireng ngono iki apa ta bedak ketok ora? Kapal jojo kongkoso. Lah belum ngalah mesti. Wah, ning tengah aja ate macam-macam kapal tabrak. Masih balapan banter lho kapal. Lagi ning kene ae. Oh, ini kapal sih. Aduh, barang ya. Nda anu nih yang muatan batu bara, aku miring winane dim. Miring, gue semek, semuanya ngejelek kok.